ya, berdua kita ya. Saya izin ini sama belajar. Oke. Monggo. Nggih. Nyuwun sewu nggih, Pak. Kene bae lah. Lagunipun Tiwul Gunung Kidul. Wah, menika karena ini orang Gunung Kidul nih Pak Dalang. Nggih. Jadi kayaknya nggak bisa lupa dengan tiwul nih. Laras. Makanan khas Gunung Kidul. Betul. Larase Slendra Sanga. Amin. Donga sik ya. Donga sik ya. Coba kaya ngapa? Tiwul Gunung Kidul. Dados.
lanjut terus wayangnya ya. Siap Pak Edi, terima kasih banyak Pak. Kita nyawer dulu ya. Oh siap, nggih. Menika. Brol. Culora owel pada nggih. Waduh kok ya terus lho Pak Edi. Sembah nuwun Mas Yanto nggih. Iki apa iki garenge? Iki mau Yosi kok kesusudan lugu sik iki ya. Mbak Yosi. Kula mengken anu niki terus bersama-sama. Oh, bersama-sama. Nggih, bersama-sama Pak niki. Terima kasih. Sembah nuwun Pak. Nggih, matur nuwun. Eh. Nggih. Wah, jan ketok le guyub, le nyanyi bersamaan bareng-bareng. Ayo. Iki Cakraningrat le latihan iki 7 sasi setengah ngono dadi. Oh, ngono. Dadi aku 7 sasi kepungkur wis entuk pangsiting Bathara sok ben ditanggap IKG kudu metu lagu Diwul Gunung Kidul. Sembah nuwun disimak kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Kurwil Yogyakarta. Terima kasih Cakraningrat Fans Club. Ya, Pak Budi Bintara nggih GCek FC dimanapun berada. Matur nuwun kanca-kanca BMC. Makasih kanca-kanca PSMS. PBKS lama juga. PBKS hadir. Sembah nuwun. Nah, PBKS hebat. Matur nuwun kalian piantun Gunung Kidul. Ingkang sampun paring redana kalian fakir miskin dan anak-anak terlantar menika. Iki ya mengarep golek-golek ditambah tuku pensen. Lah iya. Nggih, menika nggih nganu wae ning pengumuman Mbak Elisa tanggal 20 Juni 2020 bakal mayang ning Grogol Kapanewon Palian nggih. Nggih, Grogol Palian. Menika sedulur-sedulur PPKG Persaudaraan Perantau Kelurahan Grogol badhe pulang kampung acara bersih dusun Rasulan. Monggo nggih yang pulang kampung bisa merapat di Grogol. Salam dari sesepuh Grogol Bapak Haji Marsono dalam PPKG Jakarta telepon Pak Wiwit nggih sembah nuwun. Wah, pamundutan lagun kathah. Banyak. Tadi yang spesial Roro Jonggrang dari warga Bantul. Wah, Roro Jonggrang. Menika dibantu. Ada yang mau duetin? Nah, Mbak Boleh. Nggih, napa sinten? Wonten Mbak Eni, wonten Mbak Ima ben melu nembang. Monggo Mbak Eni. Mbak Eni sing mikir dhewe. Wah, kayak tak jak ning Jakarta ngisini-sini. Kok ngisin-ngisini pripun? Medun kobis kan isuk ngono. Lha ono warung. Nggih. Ngelak arep tuku ngombe. Nggih. Kok terus tumbas. Ning Jakarta kok tumbas. Ning Jakarta Sing mangsuli pripun? Lah ning Jakarta iku kudune beli, Bang. Ngono. Wah, gitu loh. Tumbas. Kok Rembang digone kene tumbas. Apaan tumbas tuh? Paling Mbak Kule ngomong, lu ngomong apa lu? Mriki Mbak Eni kali Mbak Ima. Ben Mbak ketok. Eni, nggih. Alhamdulillah Mbak Ima sak menika nek jarak jauh kersa tindak. Sahan. Nggih. Nggih. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Kakungipun niki wonten Menika boten? Monggo nek Mas Gareng siap napa Siap. sanese? Oh siap. siap. Wah, iki lho Gareng apa-apa serba siap. Oh, Loh, siap. kula niku mati wis siap kok. Wih, tenan niku. Maksudnya iki ya mati kersane ngapa? Oh, nggih. Langsung Oh, ke nggih. sampean. Hebat, apa-apa siap. Ya kok ngene bintang tamu kaya ngene iki. Ning nuwun sewu Mas Gareng. Napa? Nadyan to lagu napa mon sampean apal ning nuwun sewu Mbak Eni. Gareng bawen niku rada suda rungon. Mosok Budek. Wah, masa Mas Sugeng nih. Sugeng Gareng budek. Budek kok Ah. iso lho? bintang tamu budek. Lha coba tak tese. Nggih. Wiwit saka Mbak Ima sing kadoan. Oke. Sing dari jauh ini. Nggih. Kira-kira dengar atau Mbak Ima nama lengkapnya siapa Mbak Ima? Imro'atul Firdaus Oh, rumahnya dari mana? dari Rembang. Oh, putranya berapa, Mbak? Oh, baru 3. Oh, cocok. Yang Mbak Eni nama lengkapnya siapa? NJ kula Eni Wulandari. Dari mana rumahnya? Dari Blora. Anaknya berapa? 3. 3. Siap. Mas Gareng, Oke. nama lengkapnya, Sugeng, rumahnya, Bawen, anaknya, 2. yang nomor 2 berarti Hah? Oh, rumahnya mana? Bawen, Anaknya berapa? 2. Yang nomor 2 berarti Ngomong apa? Oh, budak. Lek, Hah? lek, sampai lek takon piye? Lah kowe krungu apa ora? Ya krungu dong. Lah kok bingung? Namanya siapa Sugeng? Heeh. Rumahnya Bawen. Heeh. Ya iki anaknya 2. Yang nomor 2 Yang nomor 2 itu umur berapa? Kok iso? Hah? Nih, sampean lek ngomong yang nomor 2 ya.
Kupingmu ki sing bosok. Kupinge. Tengen. Bener bosok tenan kupinge. Sampean ki sing bosok. Saliyane bosok jebule kupinge niki. Sampean Saklian bosok apa Mbak? Kupinge silian. Kok iso silian? Siji kupinge asli, sijine ora kupinge. Mosok? Ketarane nggih. Carane? Pokoke angger silian Heeh. iku nek didemok iku lara. Mosok? Nek Mesti silian? jerit. Nek demak Mesti Lara. jerit lara. Coba coba. Jajal iki. Asli. Oh. Aduh. Lho, ya sisilian to. Lah kene iki jelas kok kene dijewer lho. Lah sampean lho. Siapa? Sampean ki asline iki ya selir kuping Kok sampean. iso selir lho? Ora percaya. Sapi. apa? Sapi. Kebo. Sapi. Ah, selir tenan ta. Padha sapine ngono kok. Ya ora iso. Ora iso. Wong kene muni kebo kok kono muni sapi ra budek to kowe. Rara jonggrang, rara jonggrang. Roro jonggrang kowe pancen asli. Napa Bapak? Menunggu nggih, wonten Oh tamu iya, kita. tambahan dari Pak Hartono dari tambah warga dari Pak Via WBM Sembah niki nuwun. menika matur sembah nuwun berkah barokah niki. Nggih. Mawon nggih ten ingkang nyuwun. Brol. Wonten ingkang nyuwun lagu lemah teles. Gusti Allah sing bales ngoten. Oh, tak kira ki judule. Nggih, lagune, Nggih, sembah nuwun. Cobi kaya Roro ngopo? jonggrang nggih. Roro jonggrang buka saking Mas Rangga ya Mas Rangga ya. Hey!
wanita boyo. Mbak Ima karo Mbak ini karo Mbak Elisa yel-yel neh no. Yel-yel lagi. Ya. IKG. Oh iya. Biar bareng. Oh biar bareng, biar. Oke. Ayo. IKG sak jose. IKG sak jose. Gunung Kidul, Handayani, Yogyakarta, Istimewa. Indonesia merdeka. Oke. Ayo pimpin kowe reng. Ya, Pimpin kowe. pemimpin sampean Oh iya. Ayo. IKG. Sak jose. Gunung Kidul. Handayani. Yogyakarta. Istimewa. Indonesia. Merdeka. Terima kasih Mbak Eni Mbak. Ya mau ngono kuwi. Sampean iki lho. Iya. Mimpin ngono ya, terima kasih, terima Ya, kasih. terima kasih kok ya. Pak Igit, Apa? ngapunten nggih. Apa? Garwane sampean tak dadek asisten delok ini Pak. Tinggu asisten apa? Lah tak kok ngunggah-unggahke HP. Nggih, nggih. Ngapunten lho. Menika mengki Jogja istimewa harus keluar, Mbak. Weh harus. Iya. Nggih, kan mau urutannya sampun. Iya. Nggih toh? Gunung Kidul Handayani Handayani sampun. bar kuwi Jogja. Jogja Istimewa. istimewa. Wah. Ya, menika kalian sini Lu? ciwi-ciwi. Oh, nganu kali jenengan Oke, siap. cewek-cewek nanti ada jatahnya Oke, sendiri. oke. Boleh ikut joget yang sebelah sini, yang sana nanti tak absen. Ini Cakraningrat ini mempelajari lagu-lagu DIY dan sekitarnya. Wah, mantap, Mas. Merambah ke Sampean selatan. iki kaya lagune wong adan wae. Ya piye? Adan Marif DIY dan sekitarnya. Nggih. Mumpung disimak, wah kanca-kanca ngayuk Jakarta akeh sing nyimak ugi saka kanca-kanca Semarang. Oh, Pak D Plontang. Oh, Pak D Sugito Plontang nyimak nggih. Niku wau nggih, titip salam kagem jenengan. Oh nggih, salam kembali. Sing Nggih. manguyek-uyek dhisik niku lho ngerti Nggih. aku. Nggih. Nggih, Pak Arjanto saking Lasem Rembang Nggih. nyimak. Nggih, cobi kaya ngapa bersama Cakraningrat dan Mbak Elisa Jogja istimewa. Yo. Yang dari Yogyakarta.
biasa. Wes mlempok iki. Heeh, weh. Iki dikira aku copet iki Pak iki. Ora, nggih matur nuwun sing sampun kepareng nyawer. Heeh. Bos. Langsung gak ilang Buri. Kok ilang tekan ngendi, Geng? Kowe ning ndi, Reng? Malah do njaluk bos. Ya wes kowe kono wae rasa mulih, Reng. Ora usah balik ning kono ora apa-apa. Bos. Wes kono wae. Pon niku dirapi mawon, Bu. Wis. Pun ditelaske Bu niku. Nggih. Karek ning kono malah aman. Wah, gentosan mosok jak foto ora bayar, jak foto. Wah. Kaya bagus-bagus so. Tenan sampean karo aku bagus aku no. Ketemu wong Demak meneh. Oh, ketemu wong Demak. Angger wis dekem kepenak. Nah. Oh, nek piantun Demak tadi. Alhamdulillah, Mat. Lho, foto dibayar 20.000. Hatur nuwun. Nggih, iki yang golek ketambahan kanca-kanca kabeh kok, Mas. Aku bali yo ngunduk tambahan bensin barang kok. Lho, itu sampeyan sak gedung akeh. Iya ya. Oh, lagune wae Roma iki. Apa lagune apa? Ana kan sing nggon rek Roma lho. Apa? Sing nyanyi karo ngemis ki lho, apa kae? Apa? Udu, kuwi gelandangan. Nggih. Menika saking Sanggar Putra Satria Pambuka Jagat. SPJ. Saking Ki Rangga Warsita, Ki Sura Ireng, Ki Agus Kelik. Wah, iya iki. Mesake bendarane ngitung duit ya Mas ya. Nggih. Nyuwun. Oh, yang ini jangan. Nyuwun 1000. Oh, yo ngerti wae aku mah kok ngene. Ya menika luar biasa lagu-lagune wis kabeh hafal tetep budaya saka Tiwul Gunung Kidul hafal. Campur sarinan iki wau sing enggal Jogja Istimewa nggih hafal. Coba aku nang mburi kono piantun Demak ya do rawuh. Lah nggih to. Mana piantun Demak? Aduh. Luar biasa. Ketok lamun to Piyai Gunung Kidul bisa merangkul semuanya berbagai kabupaten ya. Nggih, matur nuwun lho, Pak. Ini masih penasaran loh Pak Igit sama Lila Melani ini Loh, belum ngono muncul loh nanti. Lah matur nuwun ya, Bos. Muga dadi rezekine sampean ya. Tak dongake panjang umur, sehat walafiat, rukun karo keluargane. Monggo ingkang badhe kula dongake manyawer mriki. Walah lendrindil ya kalau wis entuk. Coba iki nganu 4 bidadari. Niki Ini ada Mbak Melani, Mbak Lila, Mbak Indri.